carane Pecing. Yo. Pop. Hey. Cuma aku ngedengamu ki aku malah seneni ngene. Pop. Bah. Jabang bayi. Oh, tawak kalau oleh. Ono. Yo. Oh, ya. Wiper. Ngono lho. Hop, jas. Iki lho dicontoh. Gagah koyo ngono. Dadi pertama iki gagah. Yo. Gulu dhisik. Loh, hop. Kok mingkup kaya layangan kena udan. Gagah lo Garut Kaca kok mingkup. Pergi lo sama tuh. Tang. Ire kata sang Gatut Kaca kinon. Lek kono sulukan, awake dhewe obah. Ire kata sang Gatut Kaca kinon ngono lho. Wah, goblok kowe iki jeneng. Ora tak ndelok wayang opo piye kowe iki? Delok wayang tapi dalange awakmu melu goblok aku. Ire kata sang Gatut Kaca kinon. Mama, nyandi Mas Ridi kok suwi meneh. Mapake ngarga soto. Aja suwi-suwi lho, Mas. Iki Mas Rudi ngenteni kesuwen iki ngene kene. Mangga dinteni ya. Mas Ridi. Mas, suwi meneh jane piye to iki? Aku jukit lho kok. Lah wis to. Malah ngrasani wong ae iki. Ire kata sang Gatut Kaca kinon. Mapake ngarga soto. Teka pira Kresna Partamana air muji wang-wangis munggar cita. Pur. nggih. Pangandingkluk piye? Alus. Garwaning pun Kakang Diajeng. Garwanipun Kakang. Kurang gede. Garwanipun Kakang Diajeng. Kurang gede titik ngas. Garwanipun Kakang. Kaya anu sampean kelingan pita sing lawas kae hete rusak. Iya, garwanipun Kang biasa. Garwanipun Kakang Diajeng. Inggih, Kang Mas. Ya wis. Loh. Ditakoni
Tekane piye kok? Apa kowe tresno tenan karo aku wong ayu ngono lho. Apa kowe tresno tenan karo aku Diajeng? Kula tresna mboten karo. Kudoro. Kodok tantang. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Hei. Seto, piye ta iki? Hei. Ganjing iki. Aku sulut. Derginjang ing alis risang maweh gandrung. Wayang omong-omongan. Weh, kapan papan kene kuwi? Entok kowe aku sing entuk-mekane wae. Mas. Oh. Hey, ho. Out. Go. Awas. Kok. Awas. Out. Awas. Ambles bumi. Mas. Ambles bumi. Duh. As. Entenono Gatotkaca. As. Ayo. Gatotkaca. Tanding ngono Antareja. Aja mbok kowe sing maju ning papan kene. Kok ngene, Pak? Eh? Kok nggih sempet. Oh. Ambles bumi. Oh, Ambles bumi. Sawengi ambles pindho. ayo. Gatotkaca. Ayo. Maju kowe. Maju Gatotkaca. Anu aku tak ganti Antareja, Pak. Piye ta, Mas? Aku Antareja ya. Oh, terus Gatotkaca Mas. Titik. Klidik. Wis pakane rasa salin ngene, Mas. Oh, wis ngono. Oh ya wis. Oke. Wis, Mati saka tangan. Antareja. Tanding ngono Gatotkaca. Ora ana tinane Antareja wedi karo Gatotkaca. Oh, bakal mati ning aku, wis. Oh, ah. Ambles bumi. Ayo, Antareja. Metu. Lek mau golek banyu ndi, Mas? Masyaallah, golek dhewe. Oh singgah. Golek dhewe kono lho. Oh singgahne dekmu. Lho ora, golek dhewe usaha. Ambles bumi. Weh, jan. Kang Mas Gatotkaca. Diajeng bergiwo. Ampun ngantos kalah nggih Kang. Karo aku sing banget tak tresnani, aja nganti kowe taket marang pun Kakang. Diajeng bergiwo. Inggih Kang Mas. Diajeng bergiwo. Kowe nyisio sawetara Diajeng. Inggih Kang Mas. Yen nganti ana apa-apane, besetting kulitmu pun Kakang bakal kelangan marang kowe Diajeng. Hus, oh. Diajeng bergiwo. Inggih Kang Mas. Kowe banget tak tresnani Diajeng. Mula nggih Aja nganti kowe nusul anggonku peperangan. Tak mungsuhe Antareja. Hus, oh. Bergiwo garwanipun Kakang. Kowe aja nganti nusul anggonku peperangan ya bergiwo. Mas boten. Merdeka. Mereka. Bergiwo. Inggih Kang Mas.
Dino iki pun Kakang wis merdeka berkiwo. Oh alah kok ibu sakmu merdeka bareng aku. Duh, lah kudune piye ta? Rasa jajak merdeka. Oh langsung perang. Wah. Antarjo bakal sirnake. Ambles bui. Apa sih? Ayo. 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 Hei, Antarjo. Ayo, susulan aku ana ing awang. Aduh. Tuh, Pak. Manukku kepelintir. Hei, Antarjo. Ayo, nusulok nih ana ing papan kene Antarjo. Hei, Mibro. Ayo Mibro. Oh, wis susulan aku ana ing awan-awan. Antarjo. Ayo, kowe munggah yen kowe Jatrio. Munggah. Muduna cuk. Piye to? Ojo kleru terus. Lah kok meneh ning dhuwur lho gendeng aja lho. Teko dalane lho, Kalau kate ning dhuwur iki bos.